Katon dampyak lapai pun risa kebawa tumuju ing Sanggar Pamujan. Jumeneng wonten ing pupusing dupa kang kumulung kang gadanya mangambar-ambar. Awa mitodonga pangestu marang Gusti kang gawe pupusing kodrat mugia prakadang putra. Makang makarya hayu rahayu kaselir ing sambi kala sakti buana. Lerep sidom tandure wesu datonono perbawane walang kang halisik sidoming swasana hanamung sang bapa royo kang legya mandhap saking palenggan wonten ing Sanggar Pamujan manten bocah tumuju ing Sanggar Pamujan lenggahipun sila busang dupa blimbing kuwi boten ateges gudang jin setan pripayangan lulu banaspati nanging sang bapa nyuwun pangestu dumateng para sutresna kanggo mbaso Dodotiro gumitir bedak ing pinggir Dondomono jlumatono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sura iyo ilir tandure wusumilir ta ijo royo Mugi para putra-putra ingkang hanatepi wajib menika menanggi rahayu kalis lir ing sambi kala bocah anggene rambu sing dupa kan kumulana hamar wiwiti pagelaran jaranan sakti buana ing asanten menika senajan to buku sing dupa anggenipun saker gedhene menanging buku sing dupa saya ageng anggenipun sak lumbung gedhene buku sing dupa ngatos mundule kayangan Salendra Bawana gumitir bedak ing pinggir para widodari kang tumurun ing samudra merpekiri sang bapa kang legya pati sarana mengko sore
Opre mulai yang budaya Jawi nyawiji muni bandugal tekad Nyanging sekal gandanya mangambar-ambar ngebai papan pagelaran agung Suraiyo Rano Jumawe tolak balak ing sengkala dosa bapa anggraket tosa saji kanggo srana gunira asung pamuja Rama minta nugroho saking Yang Widi Kinabulana Gune radrabe pacaka Winana tuwa Prakabasuki yuwana Kang becik ketitik Kang ala bakal ketara Sesanti rahayu sakti buwana tetep jaya puji nomreng apa pangeran mugi kadang mitra sami kalisa lirae sambikala Tindak beno saking bilahi acelakno ing apa nunggil ngrungkepi krasa junjung budaya asli Jawi tinggalane leluhur kang suwargi para kadang mitra sami amerasani kuda kepang sakti buwana nindakake kewajiban paring
panglipur para kadang pirsawan sakti buwana sakti buwana kali saeng sambikala Hoi sakti buana wah kalah sakti buana bos sampun paripurna gini roy sang bapa mimita negara Gusti kang mobah kawasa wonten ing sanggar pawujan sigra jumeneng wonten ing tengahing madyaning pagelaran agung akatiran ing senjata kang kinati Kyai Pecut Samandimana sapucang aren gedene kapinangka piandelir sang bapa guna katyasane kagya cepalane para putra-putra bali para putra-putra kaunggulane kayangken Pecut Kyai Samandimana pemadham saking sasana wanti busana kanthi andite drangga repepeh pindhane srata kang ninggal krata wah raga sakti buana boy wah tumibaning Pecut Kyai Samandimana tumiba ing Bantala kadya gludhuk ing mangsa kasaka kating cukup daros swaraning Pecut Kyai Samandimana ngantos sumundele kayangan Salendra Bawana para widodari apsara-apsari enggal tumrap ing ngarsa padha amra pengiri sang bapa kang lagya ngupati sarana amprih mulyane budaya Jawi nyawiji budi manunggal tingkat Dinarima pawitan risang bapa sigra nyegrakake Kyai Samandimana dampyak barisane para putra-putra wah raga sakti buana bos
wonten ing tengahing gelanggang pagelaran agung Risang Bapa Yen Cinandra saking Mandra Cayaning Risang Bapa Kadyawaruk guna seca saking Kadipaten Bantaran inggih Ponorogo katingal gagal prakoso si Baraja Janara tedas godaning jalur lumrah kejam yang muji marang Gusti kang gawe pepesing kodrat tenori pamawitane Risang Bapa sigra gawe para putra-putra kaloyah-kaloyah pindhane gajah kang kelangan serati Waraga Sakti Buana Sidho Permana Sabawane walang kang alisik sidheming swasana jagat sampun anyekseni Kiblat sekawan anggenipun Risang Bapa meminta nugraning Gusti kang merebeni kawasa. Ngupadi sarana apremulyaning budaya Jawi nyawiji budi manunggal tekad. Ujare Ganta Sudira jalan ingkang sabar asta ping Darama Astuti. Sapa kang tumindak temening ana wayune bakal tinemu. Alang sapa yang tumindak ana ning wayune bakal sirna. Sirna Pegalayu keteman pecut Kiai Samandiman saknal konjer bapak kerung kami bantol Waraga Sakti Buana Niki para kadang sutresna kakang sapa putri kang tansah kinurmatan wekaten kula minggah adegan asa saji ingkang katindakaken dening Risang Bapa kang minangka tetunggale para kadang putra kang samya andhap tepi wajib ing sonten menika kalajengaken pasugatan pinangka pambuka ingkang badhe metal nggih menika tari perang celeng Palamila saderengipun kepareng kalong ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng sonten dumateng kanca-kanca seni, kanca-kanca wiraswara, kanca-kanca waranggana, kanca-kanca wiyaga lan para pepundhen jarane ingkang wonten ing laladan tlatah mriki. Matur suwun ing wonten adicara punika panjenengan sampun ngregengaken sarta caos pandonga dumateng para kadang putra kang hanetepi wajib ing sonten punika. Mugi tansah mangku basuki yuwana. Amin amin ya rabbal alamin. Kados pundi babareng lampahi para kadang putra ingkang badhe katur wonten ing karsa panjenengan sami. Kawula namung ngaturaken sugeng sonten lan sugeng pinarak ingkang sekeca sinambi amirsani galari para kadang putra saking warga agung Turangga Sakti Buana. Sumangga Waraga Turangga Sakti Buana Risang Bapa ngasta pecut pinangka piandele Risang Bapa nimbali para kadang putra ingkang sami lampahan ing papan pagelaran Jawi punika sigra-sigraning para kadang putra kang prasok busana kaprajuritan Jawa Semplorot Cayana Yen Cinandra kadya sela begiti
Sela kang aran watu begini kang aran semut kang katingal beromong candrane. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo. Leo. Yo. Was. Yo. Yo. Was. Sing alono bocah bagus sing ati-ati. Yo. Waraga sakti buana tegang medal saking sasana pangagem busana lumampah wonten ing papan pagelaran Jawi punika candraning dening para kadang putra kang sami nitih turangga kang sami prasuk busana kaprajuritan Jawa Tinandra saking Mandra seplerat cayane yang Tinandra kadya daru loh wos oh yo oh ike oh ike hois oh angkat tinggal bagus terampil tergigas ayo dudono bocah bagus ayo ngompo salahmu yo yo lo solo lo was utos waraga sakti buana ketembang yang mijil saking sasana busana lumampah wonten ing papan pagelaran Jawi punika candraning dening para kadang putra ingkang rasul busana kaprajuritan Tinandra saking Mandra kaliak kadya gajah kang kelangan gandeng yo wos yo iki sing terbaru saking keluarga besar sakti buana lo yo bos telah waraga sakti buana kakak tinggal bagus terampil tergiras Tinandra saking Mandra Adya Raden Mas Permadi lampai repato prajurit saking Kadipaten Bantarangin kakak autos tumuju ing kutha Praja Kediri lah bos wah
bagol sing nganti-nganti. Bos. Loh. Oh. Solo ha. Yo. Lo ha. Yo. Yo. Bos. Prabu Celeng Sregi katindaknya Prabu Celeng Sregi kasar prapannya katindaknya Celeng Sregi katindak ing dening Prabu Celeng Sregi kang sami ngraksa Prawenjalu ambega tindak ing para prajurit saking Kadipaten Bantarangin. Prajuritipun Prabu Planasewa kang rikala semanten wontenaken arak-arak saking Kadipaten Bantarangin. Kekakan derek dening 144 kancahipun kang sami nitih turangga. Ingkang sami mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Lirabaya. Wana alas lirik gedhe baya kang aran Pakepo alas kang jumenengi bebaya Pakepo. Kang gedhe gara-gara kang gedhe pegah sarenaning kewan alas kang sarata kalawadya bala Prabu Celeng Sregi. Tindaknya para kadang kang nitih turangga kang sawri masuk busana kaprajuritan kapiak daya plak semlatan dening Cinandra kadya sela begiti sela kang aran watu blegiti kang aran sawet kang katingal mrompong candrane cemlorot yang Cinandra kadya kang lagi muncul mandangi jagat kebekal dening Prabu Celeng Sregi kalih sak kembaran utusanipun Prabu Singabarong raja saking Kadipaten Ludaya kang sakti mantra guna kang kautos gawe gegering praja Kediri. Bos menika nggambarkan dening prajurit saking Kadipaten Bantarangin kebegal dening Prabu Celeng Sregi kalih sak kembaran. Prabu Celeng Sregi utusanipun Prabu Singabarong raja saking Kadipaten Ludaya. Iya. Bos. Gumurung swaraning para prajurit kang nitih turangga
prajuritipun Prabu Klana Sewandana raja saking Kadipaten Ludaya kang badhe tumuju ing kraton Praja Kediri ananging ing tengahing wana kabegal dening Prabu Celeng Sregi kalih sak kembaran utusanipun Prabu Singabarwa loh yo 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 Was Juwang kamanembah kang dwiniji Risang putra sigra ngundang wadya bala balane juwang kang ngambar ngambar kembliti kiri kudo bolosot kitang terengginas lero sore lan singo kumbang duniki Katang Sutresna kakung dalam putri kang kinurmatan menika gambaraken dening para kadang putra saking warga agung Turangga Sakti Buwana gambaraken prajurit saking Kadipaten Bantarangan nggih menika prajuritipun Prabu Klana Sewandana kebegal dening Prabu Celeng Sregi sak kembaran kados pundi keprahipun kita sawarga ngaturaken sugeng pinalan sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran ugi boten katalumpen kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi anggenipun para kadang putra atur panglipura ingkang samya pinanggih rahayu kalis lir ing sambikala ing waksana para tamtama Turangga Sakti Buwana waskita kita ing bare ayo bolo diramekke siap siaga
nano nono langit mandung tumiyo sakti buana lagi ngepes utang krimis esamu wes apa kakek aku mbok lepas jaketmu jeremayungi aku kangen tak suntak ning rangkulanmu perapatan jalan Mastrip saksi ketemuan iki nadyan tanpa ucap aku ngerti sorot yang mripatmu kebakang rindu krimis saya terus nganti padha ora ngerteni nganggo jaketmu iki tan krimis mbok payungi tondo katresnanmu sakenane aku ngerti nganggo jaketmu iki udan krimis mbok payungi mereka jaket iki tresnaku tan saya dadi langit mandung tumiyong utun ngepes utan krimis esamu wes mapakake aku mbok lepas jaketmu jeremayungi aku kangen tak suntak ning rangkulanmu perapatan jalan Mastrip saksi ketemuan iki nadyan tanpa ucap aku ngerti sorot yang mripatmu kepakangan rindu krimis saya deres nganti padha ora ngerteni yo so yo
Yuk, yuk. Yeah. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita kang sabada wicaksana lan letya ing karya kepranan solabawande nyata lantip wasis sing wicara wiraga sarata wirama nyata ndika wanita kang sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka rinoga lawan wengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting netramu yen ra sela sajroning batin aku ora luput pangrahitanmu ana tresna sajroning hatiku kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita kang sambatra wicaksana lan ledha ing karya kepranan solabawande
nyata lante wasising wicara wiraga sarata wirama nyata dikon wanita kaya Sulestya sakti buana was eko hukha bos yuk yuk eke no. Niki para katang sutresno kakung sapa tigang tansah kinurmatan menika gambaraken dening prajurit saking Kadipaten Bantarangin nggih menika prajuritipun Prabu Klana Sewandana raja kutha saking Kutha Panaraga kakang utus badhe sowan ing kutha Praja Kediri. Ananging ing tengah wana kabegal dening Prabu Celeng Sregi kalih sak kembaran utusanipun Prabu Singabarang Raja Sakti Mandraguna ingkang mijil saking tlatah Ludaya. Kados pundi babaring lampahing perang tandhingipun sumangga amirsani sareng-sareng kalian keluarga besar Turangga Sakti Buwana. Titiwan cinipun gegering jaman ramene Pasiraman Agung perang tandhing prajurit saking Kadipaten Bantarangin kabegal dening Prabu Celeng Sregi kalih sak kembaran pos
maju dening aku kowe. Prabu Jaleng Sregi Sakti Buana ora lho menika gabaraken dening Patih Jaleng Sregi ingkang pinggil saking Kadipaten Ludaya utusanipun Prabu Singabareng kakautos abegal tindaking dening prajurit saking Kadipaten Bantarang inggih menika prajuritipun Prabu Sewardana. Kita rikala semanten para prajurit saking Kadipaten Bantarang inggih wontenaken arak-arakan saking Kadipaten Ponorogo. Apa dituju ing Kutha Raja Kediri sak Pluamboyong. Nimasawi Dewi Sangga Langit
Wah. Wajud ning aku kowe.